Pasulan Rawuh ya kalah meneh. Kamu yang menungsone ndek mane mung ganti sandhan aku Rawuh ya kalah. Aku megar mingkus gembrapa aku tak nyemplung seneng tak kungkum dhisik gen pulih otot bayuku. Oh! Yo jagat yo Dewa Bathara asisaning Bathara jagat. Aku budhal saka ing Pedukuhan Medang Kawit, aku dijawe Kanjeng Ibu Dewi Sumawit, aku iki rening anak Nandang Sukerta mergo ibuku putrane ya mung siji aku iki. Mula supaya bisa ilang mala Sukertaku, aku kinen swaning negara ing Purwacarita papan tanggan Prabu Darma Pikukuh. Ning sarate aku kudu kinen adus sendhang iki. Ya yen aku tak adu sendhang Nirmala Tlaga Madirda iki. Ya bala Pandhawa yuk kumulunging sata. Sata kura kambahku nggih. Katalika kaya mangkono. Radyan Jakamaya jatos mati sigra siram jamas nyemplungi sendhang Nirmala Tlaga Madirda. Paningeti sangkan paraning bilain dadak sakolang Bathara Kala jemedhul saking sinadya nyaut padaning Sang Jakamaya. Kono bocah arep adusna sendhang ganggu gawe nggonku ngrendem sarinana dring sendhang ayo kowe ngaku aja mati tanpa aran yo yen kowe takon akaranku Jakamaya jatos mati bocah saka ing Medang Kawit aku putrane Ibu Randa Sumawit aku didhawuhi Kanjeng Ibu ning aku bocah ontang-anting gane negara ing Medang Kamulyan bakal enek aku putra gedhen ya kuwi ruwatan aku kenen sowan mrana karben diruwat kalawan Sang Prabu Darma Pikukuh ning sarate aku kena adus sendhang Nirmala. Wah. Kowe kleyon adus sendhang Nirmala kudune kowe adus sendhang pitu. Lah sendhang pitu kuwi nggono ngendi? Sendhang sing diapik tuntu iki lho. Ha, kowe mlebu wetengku dadi mangsanku kowe mergo Bocah Sukerta. Oh, gedhe iki kowe badhok karo aku. Iya, dina manut tak badhok dina iku. Ayo dong ayo. Ayo kowe mlayu nang endi kowe Jakamaya jatos mati.
Kowe wangune mlebu ana jroning bumbung wis tak tutup. Wis padha karo kowe iwak ketemplungmu dadi panganku. Ayo. Wis lumayan aku entuk menungso siji lho. Lho kok bumbunge bumbung wong-wong ora ana tutupe rot. Lah salah kurang ajar. Wah. Lah dalah. Menungso Jakamaya mlebu ana jroning bumbung jebul bumbunge bumbung wong-wong. Metu kiwa mlebu kiwa metu tengen wae menungsane ora ana iku mawong sisik-sisik pring wilatan ora gem nyingkirke nganti nyrimpet sikil kowe. Kudune iki wong ki nek ketoke gawe padu wis rampung sisikane disingkirke nggon sing kiwa ben ora nyrimpet kan wong liyan kuwi padha karo masang walat. Lan bumbunging wong waki nek rampung dipecah ora gembluthuk nek didak bocah ya tiba. Wong sing nek gelem kulino nyingkirke watu nang dalan nyingkirke barang sing sengkala kono kuwi mesti bakal entuk ganjaran kuwi ya klebu sedekah. Ya, para pucara putari sapa wae wong sisik-sisik ben ora gelem nyingkirke. Ana bumbunging wong-wong ora dipecah sudon rejekine saben dinane rekoso golek-golek sandang tangan. Ayo iblis lanat manus maning jaji lanat wis saiki genah padha karo sulung mlebu geni kowe Jakamaya catus mati mlebu ana jroning omah wis tak kancing lawange wis arep metu nyang endi mongso bisa kelakon lah tak bukae kowe lho kok menungsane ora niki lho nyang wah jebul milano nggon tutup kowe ya wah lah salah. Dalang ngatasi gawe omah wis rampung wis brukut becik kaya mengkene. Kok dadi durung diwene tutup keong dinggo milar karo Jakamaya dados mati dalah. Wong Jakamaya ana jroning omah ngebrukke dandang wong adang kok ditinggal lunga. Malah kita duna wong ana wong kang mipis jamu pecah. Gandhe tugel pipisane wae lah ya. Kabeh para pucara putari seksenana wong sing gawe omah wis rampung yen ngantuk ora diwene tutup keong sudan rejekine. Lan wong kang ngebrukke dandang kang lagi didang lan pecahke gandhe nuge pipisan jan ora diruwat dadi panganku lho.